landung-landung ge. Penak sing landung napa sing cekak, Pak? Landung ge. Oke. Umur nek landung yo piye, Mas? Bisa ngomong anak itu. Ngaten lho maksudnya. Rezeki nek landung yo mesti kena nggo turah-turahane nggo munggah kaji. Amin. Maksudku yo ngoten iku wae, Mas. Kabel nek landung ngene iki yo. Isa nurut-nurut tekan kono lho, Mas. Kena nggo memean klambi. Boten, Mas. Kula niki kalem niki. Tasih perawan niku kalem, geng. Perawan kok ngendi? Perawan kupingi. Pelajeng nggih, Kang Mas nggih. Hey!